Duwun kiper kata kagum telu ketrika telu mulyaken. Aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kita sawarga saking keluarga aku. Surya Prida Budaya ingkang dipandhingane dening pamundhen kula. Abah Roni Sutomo saking tlatah Bagu Tulung Agung Jawa Timur Indonesia. Ingkang wonten ing sang menika gelar ritual saking keluarga agung Surya Prida Budaya. Katerakan matur gimpan pun tanpa upami. Kagem warkop kula kelompok pilih penopo sampun kersa paring izin ugi paring panggen kita sawarga saking keluarga agung Surya Prida Budaya. Matur kata lumen wonten ing siang mereka kita sawarga saking keluarga agung Surya Prida Budaya dibantu sepenuhnya kalian The Best. Walupitu rental room audio production punya matur sembah pun. Oke, ngaturaken wilujeng siang kagem dulur-dulur keker. Dulur-dulur channel beli penopo sampun kersa ngregengaken swasana wonten ing siang mereka tumuju mangke kados dipunpernanipun adicara. Diparingi pasugatan kang sepindah saking keluarga agung Surya Prida Budaya. Mboten katon lupa nyuwun dipun pangestu panjenengan sedaya kathah kirmatan mugi adhining sang putra-putri kang paring lelipur. Mugi tansah hayu kalis lir ing sambikala. Matrakan juga minarak sugeng ambersani ngantos titip warnanipun adicara Surya Prida Budaya nuwun. Nuwun nggih perkata kakung seni dalu putri kang kula mulyakaken. Diparingi arupi pasugatan apa sepindah saking kita sawarga saking keluarga agung Surya Prida Budaya. Arupi pasugatan tari sendrewe kita sawarga saking keluarga agung Surya Budaya. Ingkang dipandhingani dening pamundhen kula Abah Roni Sutomo saking tlatah Bagu Tulung Agung Jawa Timur Indonesia. Ngaturaken wilujeng siang kagem dulur-dulur seni kawasan Kediri. Pados seduluran saking keluarga agung Surya Prida Budaya. Kula ngaturaken sugeng pinarak sugeng ngabersani ngantos dipunpernanipun adicara Surya Prida Budaya nuwun. Surya Prida Budaya. Oh hey. Yo. Gendera pratanya wis mumiter. Thank you.
Surya Krida Budaya ya sa sa Surya Krida Budaya yo Yeah.
sesati terus maju pantang mundur rampak pembangun dikulung aduk bersinar Surya Krida Budaya. No. Yeah. Hey!
Yeah.